Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged kanthi iman kapitadosan ingkang dipun gegulang, ingkang dipun geladi ing mangsa prapaskah menika. Kula panjenengan sansaya saged ngangsu toyaning agesang ingkang ngetuk mili tanpa wonten kendhatipun. Gusti Yesus dados sumbering toya gesang ingkang asung bagas kasarasan, kesegaran badan lan jiwa. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi. Wonten wanita Samaria ingkang nyaosi unjukan dumateng Gusti lan Gusti paring toya ingkang sumberipun boten nate pecah. Lan waosan Injil dinten menika mirunggan awit wonten ing kalender liturgi dipun paringi petunjuk menawi waosan Injil bab wanita Samaria menika boten dipun waosaken ing dinten Minggu Prapaskah kaping 3, mila kedah dipun waosaken ing salah satunggiling dinten biasa mangsa Prapaskah sasampunipun Minggu Prapaskah kaping 3. Mila kula wacaaken wonten ing dinten Senin Minggu Prapaskah kaping 3 menika. Sajatosipun wonten ing dinten Senin Minggu Prapaskah kaping 3 waosan Injil saking Injil Lukas bab 50 ayat 51 ngantos dumugi 30. Ananging ingkang ing sakmangkih kula wacaaken menika saking Injil Yohanes bab 50 ayat gangsal ngantos dumugi 51 kalih. Pramila monggo kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KPKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing kutha aran Sikar ing wilayah Samaria, cedhak karo palemahan kang biyen diparingake Yakub marang Yusuf putrane. Ing kono ana sumure bapa Yakub. Gusti Yesus kraos sayah anggene tindakan, mula banjur lenggah ing sak cedhake sumur mau. Wayahe kira-kira tengah awan. Tumuli ana wanita Samaria teka arep ngangsu. Gusti Yesus ngandika, "Aku weneh ana ngombe." Nalika samono para murid lagi menyang kutha tuku panganan. Atur wangsulane wanita Samaria mau, "Panjenengan menika tiyang Yahudi, kok mundhut-munjuk dhateng kula tiyang Samaria?" Wong Yahudi mono ora srawung karo wong Samaria. Gusti Yesus paring wangsulan, "Saumpama kowe mangerti peparinging Allah lan mangerti sapa sing nembung, Aku weneh ana ngombe, mesti kowe genti nembung lan bakal pinaringan banyu urip." Ature wanita mau,
Panjenengan menika timba kemawon boten kagungan, mongko sumuripun lebet, saking pundi sagetipun angsal toya gesang? Menapa panjenengan menika ngungkuli Bapa Yakub ingkang yasa sumur menika, lan sampun ngunjuk toyanipun kalian para putra sarta ingah-ingahanipun? Gusti Yesus paring wangsulan, pangandika dalem, sing sapa ngombe banyu iki isih bakal ngelak maneh, nanging sing sapa ngombe banyu peparingku ora bakal ngelak ing sak lawas-lawase, malah banyu peparingku iku bakal dadi umbul kang muncrat asung urip langgeng. Ature wanita mau, yen mekaten kula nyuwun kaparingana toya menika, supados kula boten badhe kraos ngelak lan boten perlu ngangsu mriki malih. Gusti ngandika, "Agi, undangan sisianmu lan baliya mrene." Atur wangsulane, "Kula boten gadah semah." Pangandika dalem Gusti, "Bener kandhamu, kula boten gadah semah, awit wis ping 5 anggonmu omah-omah, lan sing ana ing omahmu kae dudu sisianmu, pancen nyata kandhamu." Wanita mau matur, "Sakmenika kula mangertos panjenengan menika nabi. Leluhur kula sami ngibadah wonten ing redi menika, nanging panjenengan sami ngugemi bilih papaning pangibadah menika Yerusalem." Pangandika dalem Gusti Yesus, "Genduk, ngandelo aku, bakal tekan titi mangsane anggonmu ngibadah ora ana ing gunung kene utawa ana ing Yerusalem. Kowe manembah marang sing ora kok tepungi, balik aku manembah marang sing padha dak wanuhi, awit karahayon asale saka bangsa Yahudi. Nanging bakal tekan titi mangsane, malah saiki wis tekan. Wong-wong sing satuhu pangibadahi bakal manembah marang Yang Rama kalayan roh lan kanyataan, awit Yang Rama ngersakake panembah sing kaya mangkono iku. Allah iku roh, lan sing sapa manembah marang Allah ya kudu manembah kalayan roh lan kanyataan." Ature wanita mau, "Injih, kula mangertos bilih Sang Mesias ingkang sinebut Kristus badhe rawuh. Samangsa sampun rawuh, sedaya badhe kawedharaken." Gusti Yesus ngandika, "Ya aku iki sing sapocapan karo kowe." Nalika iku para murid padha teka lan padha gumun, dene Gusti ngandikan karo wanita, nanging ora ana sing wani nyuwun priksa Gusti ngersakaken menapa, utawa Gusti kok ngandikan kalian tiang menika. Dene wanita mau nuli ninggal klenthinge bali menyang kutha sarta kandha-kandha. "Galo, padha nyatakno wong sing ngandhakake kabeh lelakonku, handak panjenengane iku dudu Sang Kristus." Wong-wong banjur padha metu sowan Gusti. Saksuwene iku para murid padha ngaturi Gusti, "Bapa Guru, monggo dahar." Nanging Gusti ngandika, "Aku duwe pangan sing durung kok ngerteni." Para murid padha rerasanan, "Apa ana sing wis nyaosi dahar?" Gusti Yesus nuli ngandika, "Panganku yaiku nindakake kersane kang utus aku lan nandangi ayahan paring dalem. Handak kowe ora padha kandha 4 sasingkas mangsa panen. Pituturku mangkene, delengen lan sawangen pategalan kiwa tengenmu wis padha kuning lan wis mangsane dieneni. Sing derep nampa bawon lan keklumpuk kanggo urip langgeng, ya sing derep ya sing tandur padha dene bungah-bungah. Jering kene nyata bener unen-unen, seje sing tandur, seje sing ngeneni. Kowe padha dak utus ngeneni sing ora kok olah, wong liya sing olah, kowe sing ngunduhi wohe." Akeh wong Samaria saka kutha sing padha ngandel marang Gusti marga critane wanita sing aweh paseksen, "Panjenengane wis ngandhakake kabeh lelakonku."
Bareng padha tekan ing ngarsane Gusti, banjur padha ngaturi Gusti lerep ing kuthane. Lan Gusti nuli lerep ana ing kono 2 dina. Lan saya akeh sing padha ngandel marang pangandika dalem. Wanita mau banjur dikandhani, "Saiki anggonku padha ngandel wis ora marga kandhamu, awit aku wis krungu dhewe lan yakin panjenengane iku nyata panebusing jagat." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang rawa ngetingalake kados pundi Gusti Yesus paring pitedah dumateng wanita Samaria lan tiang-tiang Samaria ugi para murid. Bilih Gusti Yesus Sang Mesias menika panebusing jagat ingkang asung toyaning agesang, banyu sing tansah mili tanpa mati. Mila menika saged dados panglimbang tumraping kula panjenengan gesang ing alam donya menika. Awake dhewe urip ing alam donya menika mesti butuh banyu. Sing sepisanan ya nggo ngombe, sing kedua nggih kangge macem-macem sanesipun. Tanpa banyu awake dhewe ra bakal urip. Mila yen kula panjenengan pitados dumateng Gusti Yesus sumbering toya gesang ing mangsa prapaskah menika, monggo kula panjenengan tansah ngangsu saking panjenengane maneka warni tulodo pakaryan lan sabda ingkang kaparingake. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.